Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan. Bapak Ibu hadirin wa rahimahumullah. Bismillah dengan acara ingkang sajengipun menika pengawasan jadi kitab Minhaj Husaniyah ingkang dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Dr. Kiai Mustafa Ibrahim dan panjenenganipun Bapak Komandan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa auladihi wa zatihi wa dhurriyyatihi alaihi wassalatu wassalam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila jami'i sahabati wat tabi'in والمسلمين وحمل القرآن والحافظين وجميع طريقة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى جميع الأولياء والنجباء والنقباء والأوتاد والأبدال والخواص وخصوصا إلى سلطان الإياش عبد القادر الجيلاني قدسه الله سره عليهم الصلاة والسلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى عبد الوهاب بن أحمد بن علي بن أحمد بن علي بن محمد بن موسى الشراني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى آبائنا وأمهاتنا وبناتنا وبناتنا وأخواننا وأخواتنا أصدقائنا وأستاذنا وأقربائنا وشيخنا ولمن له حق علينا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. Langkah khusus mari dumateng yang sepakula panjenengan sedaya lan dzurriyyahipun ingkang sampun almarhum lan almarhumah. Alaihimu salatu wassalamu. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugi hajat kula panjenengan sedaya dipun sembadani dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para hadirin dan para pemirsa yang dipun hormati oleh Allah,
maos yang kita menika monggo kita buka halaman 160 kita menika 66 nggih 66. Nek sadaringipun kangge nyambung nggih menika permasalahan ingkang wonten pembahasan kang wonten sadaringipun langkung saya membawa kita buka 164 nggih sampun nyambung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad qalu asyarun nasi man yadurun nas fihi al-khaira wa huwa fil batil ala khilafi dhalik. Fa idza takhallaqa bima dhannahu an-nasu fihi kana lahu hukmun akhar. Fa inna min syaratil kamili ay yashhada kamalahu wa naqsahu ma'an li yu'diyanna kullan minhuma haqqahu min asyukri wal istighfar wa ma dama naqisan fa tahta hukmi yashhadu min naqsin aw kamalin fi halataini mukhtalifataini li annahu sahibul ainin wahidatin fi khilafil kamil fa annahu sahibul ainaini aw ainin la tuzahimu ala sahibiha. Wa qalla man yatafaqqadu nafsahu fi dhalika wal ghalibu fin nas mahabbatuhum li kasrati i'tiqadin nas fihim fawqa ma yastahiqunahu wa la yakadu ahaduhum yastaghfiru min dhalika fa'alam dhalika ya akhi. Lah niki sampun kita bahas nggih menika pembahasan sebelumnya. Yang intinya nggih menika para ahli thariqah menika memberikan pandangan dumateng kula panjenengan sedaya. Nggih, ahli sufi. Ahli thariqah menika kelompok ahli sufi-sufistik. Sebab lek diperang kalau dikelompokkan ulama niku macam-macam. Siji ulama sing nguasai khusus Al-Qur'an dinamakan al-hafidz. Kalau ahli Al-Qur'an sing nomor kali nggih menika ulama ahli hadis dipunamakan muhaddisin atau al-hafidz. Saged diwastani al-hafidz, saged dipunwastani al-muhaddisin. Saged. Wonten malih ahli ilmu kalam dipunwastani para mutakallimin ilmu kalam. Wonten malih ahli fiqih dipunwastani fuqaha, faqihun fuqahaun. Ahli nahwu dinamakan ahli nuhat. Jadi ada bidang masing-masing. Lah semua bidang menika dipunkelompakaken wonten kempalan nggih menika para ulama. Mila saking menika kumpulan para ulama-ulama kala wau dipunwadahi nggih menika organisasi Nahdlatul Ulama. Mulane kula panjenengan saya boten sak ragu-ragu wontenipun NU. NU niku sugih ilmu. Mulai dari ahli hadis, ahli Quran, ahli tasawuf, ahli nahwu, ahli sorof, ahli mutakallim dan seterusnya ahli fikih malah gudangi ilmu. Mulane boten sak ragu. Bagaimanapun itu adalah inggih menika merupakan kepanjangan generasinipun para rasul, sebab al ulama warasatul anbiya. Mulane aja wani-wani karo organisasi NU lan wong NU. Dan masalahnya kok NU itu kuat karena apa? Basisnya adalah ilmu pengetahuan. Ngoten nggih. Buat cara aku digoyah apapun wong NU ora kaget sebab iki menika berpegang kepada ilmu-ilmu iki wonten Al-Qur'an dan hadis termasuk ilmu para fuqaha kala wau. Lah salah satunya pendapat ibun nggih menika para ahli thariqah, para asfiya. Ada di asfiya niku jamaipun sufi. Sufi niku jamaipun asfiya. Para tokoh sufi memberikan pandangan dumateng kula panjenengan sedaya. Lek kula panjenengan sedaya niku mboten kenging berapriori. Napa a priori niku? Memberi kesimpulan sebelum ada pembuktian.
namanya a priori, menyatakan bahwa si A itu salah atau si B itu benar, tapi belum ada pembuktian, namanya apa? A priori. Kita tidak boleh memberikan penilaian yang kita itu belum tahu yang sebenarnya, belum ada pembuktian yang sebenarnya, dan ini namanya teori a priori. Mulanipun ingkang dipun maksud kalian ulama para wau inggih menika kula panjenengan dadi wong kang kamil. Kamil iku napa? Sempurna atau adil. Pilih membaca seseorang itu harus dibaca keduanya, dibaca kelebihannya dan juga dibaca tentang kekurangan. Saben wong niku duweni kekurangan, duweni kelebihan. Mulanipun halaman menika 104 ngantos 5 menika membahas dumateng permasalahan tentang a priori, artinya memberikan penilaian kepada seseorang itu tidak boleh. Seharusnya kita meneliti dulu, mentakyinkan dulu bahwa kebenaran itu adalah sesuai dengan bukti yang ada. Nek kula panjenengan saya niku memberikan penilaian kepada orang lain, kita yang tidak tahu bukti yang sebenarnya, termasuk orang yang a priori. Mereka dipun larang kalian para asfiya, para ahli sufi. Ngaten nggih? Nah, pokok kita lajengaken bismillahirrahmanirrahim. Halaman sudah, 1 sudah. Lek ngoten walzum al-haya'a al-haya'a syar'iyyah fa innahu minal iman wa qad qalu al-ibadatu 72 babal ahadun wa 70 bil haya' min Allah ta'ala wa wahidun fi jami' anwa'il birri. Walzum lan natapana sapa sira natapi al-haya'a in rasa isin, dan rasa isin walzum niku fil amar. Nah niku dipun wasalaken walzumil haya'a, sing asline lafal niku walzum, walzam lan natapana sapa sira al-haya'a in rasa isin, ai tegese al-haya'a tegese rasa isin asyar'iyyah kang bangsa syar'i, tegese ada landasan hukum agama. Jadi syar'i kita itu didasari menika agami yang berdasarkan daripada Al-Qur'an, Al-Hadis, ijma' dan qiyas. Mulai sekarang ini ada kecenderungan ulama-ulama generasi kita itu menghilangkan ijma' qiyas, diganti dengan istihad. Maaf ya, pada buku kemarin yang diterbitkan itu ya, dasar NU itu Quran, hadis dan istihad. Istihad itu bersifat perorangan loh ya, perorangan. Kalau ijma' qiyas itu didasarkan atas kesepakatan daripada ulama-ulama, kemudian mereka sepakat ngambil keputusan, ditelurkan dalam bentuk keputusan itu qiyas atau sepadan daripada hukum yang ada pada fenomena saat itu. Lah ijma' ini muncul pada zaman sahabat. Jangan dikira, jangan mengira bahwa ijma' itu dasarnya dari ulama sekarang ini, bukan? Ijma' itu muncul pada zaman sahabat yang dinamakan ijma' sahabi. Jadi para sahabat niku nek wonten permasalahan niku berkumpul mengusyarakan masalah-masalah yang muncul pada saat itu, maka dinamakan ijma' sahabi. Ngoten nggih? Lah mergo sahabat sampun sedo, dilanjutnya dengan sahabat, ijma' para ulama. Ulama sinten mutaqaddimin. Ngoten nggih? Ya tapi sebelum dijawab tabiin, ijma' sahabi, ijma' tabi'i, ijma' ulama mutaqaddimin, ijma' ulama mutaakhirin sampai sekarang
ini. Mulai pun yang dinamakan ijma itu mesti berkumpul para ahli ilmu, para orang-orang alim, lebih daripada 3 orang yang mereka bersepakat memberikan keputusan hukum. Mengapa ijma ulama banyak? Karena kalau mereka banyak itu tidak mungkin mereka itu berpikir secara perorangan. Ada berpikir kelompok, pemikiran para ulama ahli Quran, memikir ahli hadis, kemudian ahli usul fikih, ahli nahwu, ahli syarah, ahli fikih dan seterusnya. Mereka berkumpul menghadapi permasalahan yang ada, akhirnya memberikan keputusan beristimbat hukum syar'i menika. Ngoten nggih. Nah, jadi orang ngawur mulane awake dhewe iku nek melok ulama niku mesti bener. Ngoten nggih. Mesti bener, ada permasalahan mesti dibicarakan kembali kepada Al-Quran, kembali kepada Al-Hadis, kembali pada ijma ulama, kemudian ada keputusan hukum kias senada dengan menikah permasalahan yang muncul sekarang ini dikembalikan dengan permasalahan yang muncul pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada gitu Bapak Ibu ya? Berarti sekarang kembali Quran, kembali hadis, caranya piye? Dan caranya kok jadi masalah. Kalau mbak itu orang baca YouTube itu orang harus kembali Quran, kembali kepada hadis. Tidak caranya itu ya empuh, ya baca Quran. Jangan mudah itu. Ya, kita kalau yang secara keilmuan ada genetik, ada silsilah keilmuan. Kalau kita ingin kembali kepada Al-Quran hadis, kita harus kembali orang yang tahu tentang Al-Quran hadis menurut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Panjang pirsa bataku Rasulullah. Boten. Nek Rasulullah boten pirsa panjenengan kudu takone sahabat. Jangan pirsa sahabat mboten. Boten. Nek sahabat boten pirsa jenengan kudu takok generasi sesudah sahabat, murid sahabat. Nyamane dinten tabi'in. Tabi'in berjalan pada bersama takutnya murid tabi'in kemudian tabi'in. Nah jangan yang batin bersama tabi'in kudu berjun bersama dimana ulama mutakot dini ulama sing riyin. Nah batin bersama murid mutakot dini kemudian ulama mutaakhirin bersambung antos sama niko. Niku awal ini pengen balik neng Al-Quran dan Al-Hadis caranya ngoten niku. Ada nggih? Nah, ada. Oh fa innahu maqasdun al-haya'u asy-syar'iyyu. Syarat yang berdasarkan haya yang berdasarkan syar'i. Ada nggih? Syar'i yang dibangun daripada Al-Qur'an, Al-Hadis, ijma' dan qiyas. Iku minal imani tetap setengah saking iman. Waqat qalan teman-teman dawuh sapa ulama sinten niku? Ulama sufi, ulama tasawuf atau al-asfiya. Waqat qalan teman-teman dawuh sapa al-asfiya ahli sufi. Dawuhipun para ulama sufi atau para al-asfiya kalau al-ibadatu isnani wa sab'una baban. Al-ibadatu ibadah iku isnani wa isruna ono 72. Ada nggih. Dan iku lek diwaca secara iqra iku isnani luru wa sab'una lan 70. Ada nggih? Ada. Apane baban lawangi ahadun utawi kang siji saking 70. Ahadun wa sab'una utawi 71 saking 72 niku fil haya'i nggih menika ing dalem rasa isin minallahi ta'ala saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa wahidun lan utawi kang siji saking 70 pintu wau
fi jami ahwalil birri iku tetep ing dalem sekabehane pira-pira wernane kebagusan. Lah niku ulama sufi para asfiya niku dawuh ibadah niku pintunya jalan masuknya ada 72. Yang 71 itu adalah nggih menika rasa, nggih menika malu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan satu pintu jalan masuk ibadah yaitu beberapa amal kebagusan atau kebaikan. Dan nopo masalahnya rasa malu kok menjadi jalan masuknya ibadah mempunyai nilai sampai perbandingan 72 dibanding 1, 71 dibanding 1. Nah ini ada rahasia-rahasia yang dibahas oleh para asfiya kalau. Nah pembahasan itu wonten pundi? Dia menurut pembahasan pada bab berikutnya. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis ingkang nyeritakan dumateng dawuh kala wau. Istahyu padha isina sira kabeh. Izin minallahi saking inggih menika hukum-hukumipun Allah Ta'ala kang maha luhur sapa Allah. Haqqal haya'i kelawan sak mestine izin. Haqqal haya'i kelawan sak mestine izin. Qalu padha matur sapa para wong Islam atau para muslimin, inna sesungguhnya kita kabeh satemene kita sedaya mboten saged nastahi nasiasi rasa isin sapa kita, nastahi rasa isin sapa kita sedaya para muslimin kala wau, ya Rasulullah duh Rasulullah, walhamdu utawi sedaya puji iku lillahi kagungane Allah. Artinya apa? Lillahi itu maha pada kekuasaan di wilayah genggaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Lek ngoten kala monggo dawuh sapa Rasul, kala monggo dawuh sapa Rasul, laisa ora ana sapa sira, ora ana sapa sira kabeh kang den karepake, walakin man tetapi nistene wong istahya kang rasa isin sapa man, rasa isin minallahi ta'ala saking Allah kang maha luhur sapa Allah. Nek ngoten fal yahfid, nek ngoten fal yahfad ar-ra'sa wa mawa'a wal batona. Fal yahfad mongko becik ngreksa sapa man, ngreksa ar-ra'ya ing jalan pikiran, ar-ra'ya ing jalan pikiran, ing pemikiran. Lah ra'sa niku padha karo ra'ya, maknane ngeten. Nek ra'sa niku kepala, ar-ra'ya niku
pikiran. Nah ngaten. Ar-ra'sa ay ar-ra'ya ar-ra'sa ay ar-ra'ya. Ya ngaten ya dimaksud ngaten. Lah niku nek diartekne kelawan gemblengan apa adanya kon jaga ning sirah. Lho sirah kok dijogo. Ngoten nggih. Lah mulanipun niki dipun maknani faliyafat ar-ra'sa padha ngreksa sapa wong ar-ra'sa ing pemikirane. Wa malan ing barang wah kang bisiki ing ati apa mah wal batona lan ing barang kang iso ngebeki marang weteng. Ngaten. Wa malan barang hawa kang iso ngimpun ngemut ngoten iki. Ngimpun apa albatan lek ngoten wal yazkur lan becik elinga sapa man al mauta ing mati wal bala lan ing fitnah kubur. Ngoten wal bala lan ing fitnah kubur. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mekaten. Lek kula panjenengan sedaya menika ingin mempertahankan dumateng sunahipun Rasul. Syariatipun nggih menika syariatipun Rasul, syariatnya agama Islam terkait kalian rasa malu. Pertama kita harus bisa menjaga terhadap pemikiran kita. Ngoten nggih? Lah pikiran niku ora ketok ning sejatine niku gedhe banget. Barang sing ora ana iso dadi ana sebab daripada orang berpikir. Ngoten. Lah niki awi selawat mboten. Nggih. Mulanipun pemikiran, ya jalan pemikiran itu sekarang dibahas pada suatu ilmu tertentu. Inggih menika dirasa pembahasan inggih menika jurusan pemikiran Islam. Panjenengan mungkin nek terus belajar ilmu-ilmu menika mungkin akan menjumpai atau mendapati suatu inggih menika bidang ilmu tentang pemikiran Islam. Dan itu mulanya pun pemikiran ini menjadi prodi tertentu atau bidang studi tertentu dalam ilmu-ilmu keagamaan termasuk agama Islam. Nah, karena dengan adanya pemikiran itu bisa mendatangkan kebahagiaan seseorang dan juga bisa mencelakakan seseorang. Nah, itu pemikiran. Sing nomor kalih yang bisa bisa membahayakan dan bisa mensejahterakan seseorang niku salah satu adalah bisikan hati. Bapak Ibu panjenengan atos napa mboten dibisiki atine. Ngaten, saiki monggo awake dhewe niku muhasabah. Awake dhewe niku tahu apa ora dibisiki kalian ati kula panjenengan sedaya. Ngaten. Lek mata kula panjenengan saya mengamati sesuatu, terkadang di dalam hati niku muncul bisik-bisik. Bisik-bisik yang mengarah kepada kebaikan dan bisik-bisik yang mengarah kepada keburukan. Nah, niku wa mawang ngoten niku. Wal batona ngoten. Wal batona niku apa sipun perut. Nah, ini kalau bisa kita itu harus bisa menjaga perut kita itu kita isi apa, kualitasnya seperti apa. Apa semua barang masuk apa perlu kita seleksi. Tentang halal dan haram hukumipun menurut ilmu hukum agama Islam atau hukum syar'i. Mila saking menika anjuranipun kula wau inggih menika nek kula panjenengan sedaya menika pengin nggih menika reksa raos isin kula panjenengan sedaya menika dumateng Allah Subhanahu wa taala, kula panjenengan sedaya siji kudu jaga dumateng jalan pemikiran kula panjenengan sedaya.
sing nomor loro kudu jaga bisikan hati kula panjenengan sedaya iso bisikan hati menika ke arah dumateng amal ingkang saleh. Lan saged jadi kula panjenengan saya dumateng perut kula panjenengan saya saged ugi diisi perut kula panjenengan saya menika makanan ingkang halal. Ngaten nggih. Nah, ingkang sarosanipun nggih menika kula panjenengan saya diperintahkan malih nggih menika supados selalu ingat dumateng peristiwa yang kita itu semua orang mesti mengalami. Apa itu? Nggih menika kematian. Terkadang orang-orang itu sama lupa sesuatu yang mesti datang. Ngaten nggih? Nggih, kula panjenengan besok benjing badhe dipun rawuhi, salah satunya adalah tamu yang tamu itu tidak bisa kita tolak, namanya menapa menika kematian. Itu mesti datang kepada diri kula panjenengan sedaya. Nah, ngaten. Lah sing nggih berikutipun nggih menika kula panjenengan kudu jaga dumateng nggih menika fitnahipun kubur. Dadi kula panjenengan sedaya menika terkadang pikantuk nggih menika permasalahan-permasalahan yang bisa menyebabkan kula panjenengan sedaya menika mendapatkan fitnah mingganipun wonten kubur, alam kubur. Ngaten kumpulanipun nek donga dumateng menika dateng ingkang sampun sida pripun menika wala taftinna ba'dahu. Ya Allah sampun dadosaken nggih fitnah sak sampunipun sidanipun almarhum kala wau. Lah ngoten nggih wala taftinna ba'dahu. Lan iku dipun waos tiyang ingkang nalika menika nggih nyolati menika jenazah. Lan iku tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, monggo kita nggih menika hormat menghargai dumateng Rasul jasanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supados kula biasa pidato syafaatipun monggo qiyamul mahal qiyam mau shalawat. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ya
salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Bismillahirrahmanirrahim. Wa man arada al-akhirata taraka zinatal hayatid dunya. Faman fa'ala dzalika faqad istahya minallahi ta'ala haqqal haya. Wa man utawi sapane wong arada lamun iku ngarepake sapa man ngarepake al-akhirata ing kampung akhirah. Nek ngoten taroka iku jawabe. Nek ngoten taroka fataroka ngoten enten lafat fa niku tersembunyi. Nek ngoten taroka mongko ninggal sapa man ninggalake zinatal hayati ing pepaese urip ad-dunya kang parek ngeten karepe nglanjutaken dawuhipun hadis kala wau. Kalau kita menginginkan kebahagiaan kehidupan nanti di kampung akhirat, kita harus bisa meninggalkan inggih menika satu perhiasan-perhiasan yang berada ketika kita berada pada kehidupan di dunia. Lah saniki apa yang dinamakan perhiasan? Perhiasan itu salah satu aksesoris kelengkapan hidup yang menempel dumateng kehidupan kula panjenengan sedaya. Lah kalau perhiasan ini kita perlukan, ini sewaktu-waktu kita harus melepaskannya. Ngoten nggih? Nggih. Lah kula panjenengan sedaya niku sok ngeklaim itu napa? Daku. Apa yang melekat pada dirinya, yang menghiasi pada dirinya niku ngeklaim itu miliknya sendiri, dan itu nanti akan dibawa sampai pada akhir hayat dan nanti pada akhir kehidupan di akhirah. Lah niku nek saged memang keharusan kula panjenengan sedaya melepaskan perhiasan yang ada di dunia. Lah bagaimana cara melepaskannya? Adalah satu, kita mempunyai sifat zuhud, meniadakan kecintaan kita kepada sesuatu perhiasan yang melekat pada diri kula panjenengan sedaya. Boleh memiliki perhiasan tapi tidak boleh melekat sampai mengalahkan cinta kita dumateng Allah Subhanahu
wa ta'ala. Lah niku kata kuncinya adalah kezuhudan kula panjenengan sedaya niku jangan sampai kecintaan kula panjenengan sedaya menika terhadap perhiasan dunia yang melebihi cinta kula panjenengan sedaya dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Silakan punya mobil, silakan punya emas kumpulan, silakan punya sawah, punya ladang, punya pesawat dan seterusnya. Jangan sampai itu melekat kepada hati yang bisa menghalangi atau mengalahkan cinta kita dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Sugih silakan, ngaten nggih? Nggih. Jadi wong gede silakan. Jadi pejabat silakan, jadi rakyat silakan. Tapi ingat, itu semua adalah merupakan zainul hayatin dunia, perhiasan kehidupan di dunia. Lah niku Allah sampun dawuh wonten Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Zayyana lin-nasi hubbus syahwati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah minadh dhahabi wal fiddah wal khailil musawwati wal an'am wal harsa dzalika mata'ul hayatud dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Zuyina wis den hiasi ngoten linnasi bagi seseorang. Jadi Allah itu memberikan perhiasan dumateng kula panjenengan sedaya siji hubbus syahwati minan nisa. Apa itu? Cinta terhadap wanita. Nek wong lanang ora seneng wedok itu perlu dipertanyakan, diperiksa. Normal nggih. Nah, itu adalah suatu perhiasan yang melekat. Tapi Allah juga menghendaki terkadang itu nanti akan diambil, dilepas. Pirsa Bapak Ibu. Yo lanang terkadang ora seneng nang wadon. Karena apa? Sifat kecintaan dilepas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngoten nggih? Dan itu. Jadi Bapak Ibu wong normal niku nek wong lanang seneng nang wong wadon niku wong normal. Sing nomor kalih hubbus nisa wal banin. Banin niku napa? Anak. Bapak Ibu kagungan putra nggih. Ngoten. Seneng napa mboten putrane? Senang, dan ini adalah perhiasan yang ditempelkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dumateng kula panjenengan sedaya. Sing nomor ketiga menika wal qanatiril muqantarah. Barang-barang perhiasan yang berasal dari emas. Jangan kagungan emas napa mboten? Nggih. Emas batangan niku termasuk qanatiril muqantarah. Bapak Ibu panjenengan itu lek kagungan pandangan terkadang teng lingkungan ini. Saniki monggo awake dhewe di pandangan sing ngombo. Jadi orang-orang yang hidup berlumpuran dengan kemewahan dunia niku panjenengan ningali teng YouTube niku sinten niku? Kerajaan Saudi Arabia, Kerajaan Kuwait, pundi malih Dubai nggih. Nah, niku WC-ne dilapis nganggo emas. Nggih ten. HP dilapis nganggo emas. Nah, mobil dilapis nganggo emas. Pesawat dilapis nganggo emas. Nuwun sewu. Dan niku. Karena apa? Mereka berkelebihan harta. Lah wajib perake ora duwe. Ya pasti ungkule terkadang ora duwe. Padahal nikmate niku padha kali kula panjenengan saya duwe gelang karet nggih, padha. Karena apa? Cara menikmatinya itu yang berbeda. Wal qanatul muqantarah minadz-dzhabah dari emas wal fiddati dan perak. Jadi nenek wong seneng emas, seneng perak niku merupakan perhiasan. Wal khailil musawwamah, kuda pilihan. Nah, Bapak Ibu, zaman Rasulullah itu sing dadi perhiasan dan kendaraan menika napa? Kuda pilihan. Lah sakniki napa sing dadi pilihan? Inggih menika
Pajero, Fortuner, apa malih? Alphard, BMW, ada nggih? Lah niku awal khairil musawwamah. Lah riyen napa kok mboten menyebutkan BMW, Fortuner, mergo dereng wonten nggih. Zaman Rasul dereng wonten BMW, dereng wonten Fortuner, dereng wonten Pajero dan seterusnya. Wal an'am, ternak, bapak ibu nek remen kambing, ayam, mentok, bebek, sapi niku merupakan perhiasan. Wal hars dan ladang. Ngoten nggih, mulanipun Quran niku sampun dawuh jumateng kula panjenengan diawali pada zaman dulu sekitar abad ke-6 Masehi sampai sekarang ini memberikan gambaran bahwa manusia itu nanti akan ditempeli oleh Allah Subhanahu wa taala, mencintai wanita, mencintai anak, mencintai barang-barang yang berasal dari emas, mencintai barang-barang yang berasal dari perak, mencintai menika kendaraan yang mewah, kemudian mencintai sawah dan ladang. Aten nggih, lah niku termasuk perhiasan saking Allah kang dipun tempelaken. Aten. Mengapa menggunakan ditempelkan? Karena suatu ketika nanti akan dilepas kalian Allah Subhanahu wa taala. Faman mongko utawi sapane wong fala lampun iku nglakoni sapa man zalika ing mengkono-mengkono apa kang tak dawuhake iku kala mau mulai awal. Ngaten nggih, termasuk zuyyinal hayatid dunya dan nek mboten faqad istahya mongko teman-teman izin sapa man minallahi ta'ala saking Allah Subhanahu wa ta'ala haqqal hayai kelawan sak teman-temane rasa izin dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah niku jadi resep bagaimana kalau kita itu supaya mempunyai perasaan malu terhadap Allah Subhanahu wa taala, kita harus menjalankan dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wau. Lah napa masalahe Allah kok dawuh qala wau? Nggih. Terus terang, kula panjenengan niku hidup niku kurang lebih pinten tahun? Sudah tahu ya, Rasulullah 63 niku usia tubuh, ngerti nggih? Usia tubuh, usia yang produktif. Dan saya ulang nggih, usia produktif kula panjenengan berang tahun niku. Si dihitung itu berang tahun, mulai dewasa niku umur pinten to? 17 niku mulai produktif sampai usia produktif sampai itu sudah tuh 50 terus menginjak daripada usia manula niku loronen greges niku orang-orang ngrasane kepenak. Nah itu nah nyatanya cik empat mobil. Nek pun beda bawa ibu. Panjenengan jenom numpak kluthuk ora apa-apa. Nggih. Mobil mewah ya ora apa-apa rasane ngoten niku. Waduh. Mungkin nek susu swidak numpak kluthuk rasane nah. Nek awak diengkuk-engkuk. Kendaraane wis milih sing empuk. Lah ini. Lah mungkin nek sampun 60 ke atas ngoten pun beda malih. Rasanya mereka sudah tidak bisa menikmati perhiasan dunia itu. Isine lawuh piye atine kuwi dadi tenang. Mobil sing mewah wis ora kenging ora ketok. Ngoten nggih? Sawah ombo wis ora pengin. Kendaraan sing mewah ora pengin, perhiasan yang melimpah juga tidak ingin. Nah, ngoten niku. Lah niku kula panjenengan sampun dipun peringatkan kalian hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Nek sawah dhewe yo ngeyel. Nggih. Nek ora tek aku dhewe, ya wis tek aku dhewe, gawane dhewe nggih. Gawane. Besok nek wis napas wis ora enak gawane. Ngoten nggih. Nek ngoten lagi ujo tenan. Lah besok nek awake dhewe niku nek wis pindah alame niku beda pikirane, kebutuhane wis beda. Ora pengen emas, ora pengen perak, ora pengen kendaraan, isine niku napa niku idza mata ibnu adam ing qata amalu lamin sakasi sedaqatin jariyah. Saiki delok nalika urip dhisik, nalika nek kesempatan sedekah jariyah tahu apa ora. Ngoten nggih. Lah saniki awake dhewe mikir. Ada awake dhewe tahu sedekah jariyah napa mboten? Iman ae. Insyaallah nggih. Sedekah jariyah, sedekah yang mengalir. Besok lek kula panjenengan saya hidup pada alam sesudah alam dunia niku bisa arep mundur. Ngoten nggih. Nah sosok lali tek aku dhewe niku jare nggih. Lah niku. Nah ngoten. Napa malih? Sedekah jariyah au ilmun yun tafa'u bi. Kula panjenengan natos napa boten nuntuni teng putrane, nggih. Natos boten nuntuni teng tanggane, teng bojone dan seterusnya. Nek iso ilmu kula panjenengan senika dipun tularaken sak mampune, ngoten nggih. Nek iso niku jaba wudu ya ditulakne jaba wudu. Jaba salat ya jaba salat. Nek duwe ilmu tentang pertanian ya ditulakne ilmu pertanian. Semua ini ada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Sing bedane ilmu agama karo umum niku Imam Ghazali, nggih. Kuwabe ilmunipun Allah. Ngoten. Lah mulanipun saged kula bayang sedaya ilmu yang tanfa'u niku nek iso monggo kita laksanaken. Lah wis tuwekno. Kok mulang apa patut? Nah mboten ngeten. Nek tuwek niku nek pelajaran tuwek, nggih. Pelajaran tuwek nggih wonten, pelajaran nom nggih wonten, pelajaran bocah nggih wonten sesuai dengan kapasitas masing-masing. Nek iso sampai akhir hayat kula panjenengan kudu mulang sak rupa-rupane sing penting memberikan manfaat nganggo dasar ilmu agama ngoten. Nah, awalatin sholihin ya ta'u lahu. Punanipun kula panjenengan niku monggo padha mawas diri nggih dalam kehidupan sekarang. Ini adalah untuk persiapan kehidupan yang akan datang. Dan kita dari kuatkan sampun habis, kita sampai sekarang muga kita nyuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Saderipun monggo kita mau syair nggih, syair menika kagunganipun syair ahli bait nggih. Nalika mendapatkan cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Monggo li khamsatun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun udbi'u biha haral waba il habima li khamsatun udbi'u biha haral waba
وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا إبراهيم في العالمين حميد مجيد حمدا يوافي نعمه يكمل مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال وسلطانه اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا طفلا إلا ربيته ولا طفلا إلا ربيته ولا طفلا إلا ربيته ولا مريض إلا شفيته وصلحته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين اللهم ارزقنا حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وأساتذتنا وأهلنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل الصدقة وأهل العبادة ولا تجعلنا وإياهم الشر والطير اللهم إنا نتوسل إليك من نبي محمد صلى الله عليه وسلم وكرامة أوليائك وخصوصا بكرامتك ولكلمتهم في مجاياتهم باقيا بشري اللهم اغفر له وارحمه اللهم إنا توجهنا بك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم ذي الرحمة يا رسول الله إنا توجهنا بك ربنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم استجب حوائجنا هذه يا الله وصلى الله على خير خلق النبي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.